lakone nanging ing ngriku seje papan panggonan lan nyariosaken wonten ing negari Ngastina ya Gajah Uya ya Liman Benawi negara ingkang gemah ripat kerta tentrem toya uga rahaja menapa ta kinarya kandha menawa negara Ngastina satunggaling negara ingkang reja para among tangi sami anggoning Marakisma tegese wong tani ingkang sami olah lemah Dewi sento apa-apa geragu-ragu kakondongaken dening alirane banyu tamrene aja nganti ana kedadian sipate manungsa ingkang ngantos kekurangan juga kawaresta sinten ingkang jumeneng ana ing negari Ngastina Raja Taruna raja menika tegesing ratu Taruna menika tasih Jaka kanthi sinten to ingkang ngandhari nasmu Sang Prabu ana Jaka Pitana asmane ya Gendari Suta ya Sang Prabu Sayadana kandhep dening Pepatih Praja pinaringan asma Patih Gantarpati ya Gundara Desa ya Harya Sumang ya Harya Sangkuni kerawan panggita saking ing Dempo Pertapan Talkondo Baparak Resi Begawan Para Bisma asmane ya Sang Resi Begawan Dewa Brata wonten teng Sang Resi Begawan Bisma panggita saking Dempo Pertapan Sukapanca Ganyang Durna ya Kumbayana asmane Eyang Latur iki narek Eyang panjenengan dalem Kanjeng Eyang Kanjeng Eyang Kapodo pun inggih anake Prabu pun Eyang nyembah manggaken napa dados kersa-kersanipun anak angger putu Prabu ing Ngastina Naryo Panangara Dewa
Dewa jagat Sang Hyang Dinatara Dewa Yobako Guh Kanjeng Eyang Talpondo ingkang putra ngaturi pambagi rawuhipun Kanjeng Eyang Talpondo menapa inggih kanthi wilujeng Kanjeng Eyang ingkang putra ngaturaken sungkem pangabekti mugi konjuk kantun wonten handhapipun pepodo Kanjeng Eyang Dewa jagat Sang Hyang Dinatara Dewa Yobako nuwun inggih Putu Prabu pun eyang tebih saking ing Depok Pertapan Talpodo ngantos prapta wonten lebetipun Keraton Ngastina pun paman kanthi wilujeng boten wonten arah sejuga menapa-napa dene pangabekti panjenengan dan putrani ngantos legawanipun undang boten lintang pangestunipun pun eyang panjenengan tampi Putu Prabu nuwun inggih Kanjeng Eyang kula cadhong tangan kula kekalih kawuliga wardaya kapetek wonten pucakipun rikma dadosaken jimatipun ingkang putra Suyodana Eyang nyuwun inggih anak angger putu kula aturi ares sawis-sawis ingkang Purawayah ngaturi pambagi kaliyan Kanjeng Rama Danyang Durma Kanjeng Rama Danyang Durma ingkang putra ngaturi pambagi rawuhipun Paduka saha ingkang putra ngaturaken sembah pangabekti mugi konjuk kantun wonten handhapipun pepodo Lodolo Amprekantil kuntuti sepeduk gedene Hawela malu genjo digodhog mlemor bel sinurit timun cinono nuwun inggih anak angger Prabuna kula terami pangabekti panjenengan dalem boten ingkang anak angger Prabu pangestunipun bapa panjenengan terami inggih anak angger Prabu nuwun inggih Kanjeng Rama kula cadhong tangan kula kekalih dadosaken jimatipun ingkang putra Suyodana suami panjenengan dal kula aturi arah sawis-sawis inggih Rama nuwun inggih angger Prabuna nuwun inggih ngestakaken dawuh menapa ingkang dados kersanipun anak angger Prabu Go paman ingkang putra ngaturi pambagi rawuhipun ka Paman Patih Gantarpati nuwun inggih anak angger Prabu ingkang pamana ugi uwut mekaten kanthi widodo boten wonten arah sejuga menapa-napa dene anak angger senadyan toh panjenengan dalem kota timur nanging panjenengan dalem kekepetan sesembahan kula mila anak angger Prabu pun pamana ngaturaken sungkem pangabekti mugi konjuk wonten handhapipun pepodo anak angger Prabu nuwun inggih paman kula terami ngantos legawanipun tunggal dene kontenani pangestunipun ingkang putra paman panjenengan terami inggih paman nuwun inggih kula cadhong tangan kula kekalih dadosaken jimatipun pun pamana gesang wonten ayu ngercapa doan angger Prabu
Wone iki paman. Mila paman Patih Gantarpati panjenengan dan kula timbali wonten ing ngarsa ngarsanipun ingkang putra paman. Ingkang putra menika kapireng warta saking Mbok Bakul ingkang kawilujon wara-wara. Dene kontenanipun adik-adik kula Pandhawa sampun prakteng lena menapa les paman niku. Oh, ngaten anak Angger Prabu. Nambah mabur. Nuwun inggih anak Angger Prabu. Menawi paduka anak Angger Prabu nuwun titih priksa inggih menika. Para Pandhawa menika sampun sirna margalayu. Wonten awas kawiyaka duk rikala semanten menika nggih. Tasih jaman-jamane Pandhawa kalah dadu dipun apa wonten awas kawiyaka laminipun kawel 12 taun. Pun pamana nyatakaken wonten angkalebeting awas kawiyaka menika kados wonten wanda. Tegesipun wonten batang 6 perkara, 6 perkawis. Menika kula kumpulaken bangke menika kula teliti ingkang estu kula teliti. Lajeng menika kok kados-kadosa anak-anak kula Pandhawa ingkang sampun praktek lena. Ngaten menika mboten kok perta menika mboten. Menika saking pun paman pribadi anak Angger Prabu. Panjenengan percados inggih monggo, boten percados inggih monggo. Nuwun inggih paman, ingkang putra percados kaliyan panjenengan dalem nyata-nyata estu bangke 6 menika cacahipun. Niku maksudipun menika napa paman? Ngaten inggih nak nggih. Gangsal perkawis menika Puntadewa, Werkudara, Taranggana kaliyan kembar Nekula lan Sedewa. Ingkang sejuga menika garwa-garwanipun Puntadewa asmani Drupadi inggih sami sirna margalayu anak Angger Prabu. Wah paman menawi mekaten kula boten mikir bab wontenanipun Kraton Ngastina. Kapara nyata Pandhawa sampun sirna Kraton Ngastina ingkang njumenengi Ratu boten wonten malih namung kejawi ingkang putra Suyodana paman. Nuwun inggih nuwun inggih. Pun paman neniti bangke menika kok kaya-kaya bunga wakilipun paman. Awit menapa boten nyono boten ngira menawi Pandhawa menika sampun praktek lena mangke rumiyin Putu Prabu pun eyang nyawa-nyawa rembug nggih menapa dipun keperangaken. Oh, wonten nggih Kanjeng Eyang wonten menapa kula tak ngomong kali Gantarpati. Wonten nggih swami panjenengan ngendikan Gantarpati nuwun inggih Sang Warsi Bisma. Siapa takut sing nemokno wanda nem iki sapa? Inggih kula boten wonten malih. Kula ingkang nemokaken bangking nem menika.
ngene ya sekuni ya. Mergo aku ora percaya karo siramu, mergo siramu kepingin dialon karo anak putu Prabu. Mergo siramu iku kaya dene gandang diono kontol-kontol diono gandang. Iku mantep-mantep. Saiki aku takon, sing mati nem ki sapa? Nggih, menika Pandhawa menika gangsal kalih setunggal bojone Puntadewa. Iku ya sing dadi seksi siramu menawa matur karo anak putu Prabu Pandhawa wis mati. Seksine sapa? Inggih menika boten wonten malih. Inggih kathah seksinipun niku. Sapa seksine? Inggih putra-putra Ngastina kenten gangsal nembane gondel niku. Adisune iya lewani gondel. Sing dadi seksimu sapa? Aku gak melok-melok. Mergo aku guru-guru temenan pancen nyoto koyo ngono. Lah masih ora melok ya ora apa-apa, tapi seksine yaiku anakku Kurawa 5. Ngene ya gantar pati. Anak putu Prabu kula aturi sabar, Nek rumangsa kula Pandhawa menika tasih urip. Mboten menika sampun terjangkau sik tak ngomong rumangsa. Mergo aku ngarani urip iku mosok ana Pandhawa iku sing mati 5. 6 karo bojone Drupadi la bejang niku. Sak temene ngono sing mati iku nek Pandhawa mati iku kabeh sapa? Lho, ya napa sih sampean? Napa sampean mboten tau ndelok wayang kaya napa sampean? Pandhawa niku gangsal. Ditambah setunggal Drupadi. Iku lak rumangsamu. Tapi rumangsane Begal Bisma iku sapa? Lah ditambahi sinten Pandhawa niku. Iku ditambahi Punakawan Semar. Besok karo Bagong. Mesti ora ono. Ayo mokal ora. Pun percados nak jenengan dami anak putu, pun percados omongane sungguh ini ku boten kena percaya. Jiwa-jiwane iblis tanani lumpur kaya motor sampun. Kula menika mboten ngundang jenengan menika tukar padu mboten. Kula ajak ngrumpaka ingkang leres menika sinten. Dereng ngangkos dangu anggon timbal wacana Sang Prabu Suyodono. Dene wawan sabda Resi Begawan Talkanda Resi Warabisma sampun kesaru gegering Tamtamaja Kanca matur ana Jundaka kanca ana tamu kanca wadenen iki kok kaya swijine nalendra kanca saka ndi kanan niku jajal piyang kanca tamu mijil saking ing Trigarba. Tamu mijil saking ing negara Trigarba. Pinaringan asma Sang Prabu Sasusanma anggon manjing kana sandraning amit Gusti abidalem ingkang sepo.
Kula menika raja saking ing kraton Trigarba. Kula menika pinaringan asma Prabu Susarma. Yo, kapenakno sikala sandi kodhawo kita. Dadosaken cinake Sang Prabu Jaka Witana. Apa sing dadi gawok? Enak anggone ngerumpaka tatine Pandhawa. Ana tamu kok kaya-kaya suwijining Narendra. Batose Sang Prabu Jaka Witana iki ratu saka ndi ya iki? Sing jajal sing tak takonan. Di sana jeneng kita iku ratu saka ndi lan sapa kang dadi asmanira? Dhuwurne nggih Gusti. Kula menika saking kraton Trigarba. Asma kula Prabu Susarma. Inggih Sang Prabu Susarma Gusti kula. Yo, yen kaya mengkono kapenakno anggon kula Sang Prabu Susarma. Wone nggih Gusti wis panjenengan kita kendhal. Gajah sewu anirite gentong Mas Mulelo opo kanan kino pengan kadene Dewa Jagat Sang Hyang Dinatara Dewa Yoga
Bathara. Jeram iku dhata saka ngendi? Lan sapa kang dadi asmamu? Sedyamu menyang ing sanjroning yaiku kraton Ngastina tak pandeng busana busanamu kaya dene busana Nalendra. Go bisana bagya sak pratamu bisana. Mas olelo boko kanan kino penang Wane nggih Gusti kula menika sejatosipun satunggaling Nalendra. Kula awon-awon kula menika raja ratu saking kraton Trigarba Gusti kraton kula. Dadi kula menika pinaringan asma Prabu Susarma. Nggih Prabu Susarman asma kula. Siaramu swijine Nalendra. Nuwun nggih Gusti. Kula menika neliti. Wah, endah. Sae ning wonten ing lebeting kraton. Sadaya kraton menika dipun prepes kan inten berlian sak kemiri-kemiri gadhene wonten lebeting kraton. Menapa menika leres kraton Ngastina kuwi. Ora sisik sumendang Wirasabda. Ya iki kraton Ngastina. Wah Gusti, boten klentak-kentu. Kula menika pitanyoh wonten marga. Rumangsa erang, rumangsa gawok, ana kraton kok gedhene saka kene. Tur sugih. Ora ana bandingane. Sugih kraton Ngastina. Pating kemepyor. Pating klemetyur. Pindho ndhep amun-amun cahya kraton Ngastina. Wah Gusti, kok lak saged ngaten niku ngrasake pundi? Ngene ya siramu tak jarwangi. Nadyan kok aku isih timur, tegese isih nom. Jajah aku luwih akeh. Yaiku kraton cilik-cilik wis tak jajahi kabeh. Kula bukani iki dina kepitung kraton Ngastina kang sing sugih bahlawak ratu-ratu padha tunduk karo kananing raja muda ya aku Prabu Jakawitana. Wah Gusti keresan mriki nyata panjenengan dalem menika remen kalian jajah negara. Ya pancen nyata aku seneng menawa jajah negara. Ngaten nggih Gusti. Wonten kraton Wirata menika wonten ratu ingkang sampun sepuh sanget. Tegesipun sampun sepuh niku pun boten gadhahi kegiatan menapa-napa. Awit menapa? Ingkang dados kekuatan Ratu Wirata menika wonten 3. Dinten menika sampun praktek temo. Patih Kincaka, Rupa Kinca lan Raja Mala. Sinten ingkang kiyat? Jajah Kraton Wirata. Boten wonten ingkang kiyat kuwi. Panjenengan dalem kuwatur ender enggal. Kincaka Rupa Kinca, Raja Mala sampun praktek temo. Monggo dipun gebak ananing Kraton Wirata. Coba dosa Kraton Ngastina jaya ing Brahma. Sumedya kalau kok saking Manca Negari
menawi negari Ngastina negari ingkang sugih jajahanipun nggih. Wone nggih, Paman. Kados pundi Paman menika? Nek rumangsa kula, rumangsa kula. Nggih, Paman. Leres kula nggih kepingin werta kepireng kabar menawi patih Kincaka rupa Kinca Raja Mala sampun mati. Menawi meniti wonten menika dipun pejahi kaliyan Jagal Adiloka. Menawi panjenengan kersa gebak Ratu Wirata, inggih monggo kula malah tandha yekti menawi Ratu Ngastina isih mong jajahane kathah. Niku kok mangsa kula. Wone iki mlekati kotak mak. Inggih punika anjalane kaliyan Prabu Susarman. Prabu Susarman. Wonten sing ngacamu kuwi. Yo, yen nyata-nyata siramu kira-kira gelem bantu anggonku jajah Kraton Wirata. Ora-ora kuwi. Otak nih Wadyabala. Prajurit saking ing kraton Trigarga ora pusing ngepul mangkung bebaya maneh. Kraton Wirata supados ludhis Kraton Wirata menika. Mangke rumiyin. Kula tak nyala-nyala rentak, nyala-nyala atur pun kenyang kok boten sekeca sing ngaten. Maksudipun Kanjeng Eyang kados pundi? Ngaten nggih nggih, Putu Prabu. Senadyan to gebak kraton kok kedah wonten paring nawara ingkang langkung-langkung nggih. Tandha yekti menawi ingkang gebak menika satunggaling jalma ingkang gadah tatanan tatanan ingkang wonten kraton Ngastina. Elek-elek kula niku nggih kepitung bumi Kraton Ngastina menika kepetang kelahiran kula nggih melok cawe-cawe. Maksudipun kados pundi Eyang? Panjenengan dalem waktu niki damel serat. Supadosa dipun aturaken saking para prajurit menawi wonten surat penantangan menika sepindhah. Lah dening angka kalihipun menawi kula Putu Prabu sampun gebak Kraton Wirata. Mergi Kraton Wirata menika petanganipun kalih kula menika Kanjeng Kula. Saking pundi menika? Kula tak crita nggih, tak crita. Cek roh sampeyan. Bapak kula niku Sentanu Dewa. Putrane Kanjeng Eyang. Wonten Dempok Pertapan Tejo Geni Bawu Sena niku Eyang kula. Lajeng Kanjeng Eyang anggadhahi putra kalih kembar. Nanging kembar niku diampit sejuga kakung sejuga putri. Asmane Raden Durgadana kaliyan Durgadini. Lajeng piyambakipun dipun babetaken alas mentah. Alas kuwi ingkang dipun ratakaken kaliyan Kanjeng Eyang Bawusena. Dipun jumenengi kan Kanjeng Prabu Durgadana dinten menika. Lah dene Kanjeng Rama Sentanu Dewa nanging siji ibu tunggal bapa kalih kula. Dipun babataken alas Ingas ngantos dinten niki panjenengan jumenengi wonten ing Kraton Ngastina. Mula bukane kula menika melok-melok. Sampun menika kepetang kula. Oh Kanjeng Eyang. Panjenengan menika kados ngendikan ingkang minclang-mincle kan. Lho, mangke kok panjenengan niku enggak ada api sih. Nggih, kok ngoten maksud tuh. Menika panjenengan dalem bebero lan Kraton Ngastina. Dong-donganipun
menggak kekajaman ingkang utuh. Lho pun salah penompolan, pun salah penompolan itu menawi panjenengan kersa monggo ngebak kraton. Nanging menawi dipun titi menika kepetanganipun eyang mengo dhewe. Cobi nal dipukarno. Boten kula menika boten lega, boten lila. Waton boten gebak kraton Wirata menika. Wah nggih, kula saguh nepung kakul bebaya mangat. Dinten menika kula luruke panjenengan tingali prajurit kula. Ya sisaku yen pancen kaya mengkono iki dina Atma Wadyabala. Sapa kula tak kongkon ngepung saka mburi lah dene saka ing Trigarba ana sing ana pasante kok dawuh kok patenane Prabu Durgandana kaya pundi Pak? Sumangga nak, sumangga. Pancen nyata kados ngaten menika panjenengan menika raja muda. Tegese ratu ingkang tasih men. Menawi panjenengan jajah kraton Litu menika wajib nak wajib tegesipun jembaraken kraton. Nggih, kula tumbas waspada nggih nak nggih. Monggo genah-genah kula tak ngetapaken saka-saka Kurawa. Mangke-mangke rumiyin genah nggih. Kula tak nyela-nyela rembug menawi saka-saka Kurawa, putu-putu kula Kurawa. Ngebak kraton Wirata. Kula boten melok-melok. Lantaran kula menika namung ngetutaken kan putu-putu kula. Mboten melok kula nyekel pusaka mung ngawas-ngawasi kan putu-putu kula mergo niku tasih woku dhewe nah. Wone nggih kersanipun kula namung sumanggihan jenengan melu nggih monggo, mboten melok nggih monggo. Paman kula aturi ngetapaken prajurit Ngastina ngepung wakul bebaya mangat wonten ing kraton Wirata gedhe amba jangkaning anane kraton niki.
Sang Prabu Susarmo. Ya Sang Prabu Susarman asma. Raja saking kraton Tri Garbo asma. Piyambake Anggarwani lawan sata-sata kula. Yen potos ngebak saking wingking. Lah dene prajurit saking ing Trigarba dipun wotos ngebak saking ngarep. Persasat Kraton Wirata kakepung wakul bebaya manget asmane. Sanalika Prabu Susarman ngetataken para wadyabala pating bleber pating pancolot kaya kumpeni ajeng ing babakaning kapal.